sikra bala kang tumingal prangat campo samya madali pertadet wileting kota Danyuanggung manguncang nidhe benjang sangaji mijil wadhinya medale wus latala wonten pangandika dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu selak mboten sranta rasane ati kula angantu-antu dateng pun Bok Baldra walah gawang-gawanging netra benjang napa kula iso ngukup garwa kalian Bok Baldra lole kentas waru gembal manyor-manyor doneng dungkul panas dadi alas dadi panah nuwun sewu Angger Prabu Baladewa nyadong dawuh panjenengan mandhap saking Sitinggil Binaturata negari Indrawati kepareng ingkang maman sukalima nyadong dawuh Ngger Bapak Turu kula wonten dawuh Burisrawa kula wonten dawuh Koko Prabu kados pundi napa dinten sakmenika Mbok Badra pun keparing pun boyong badhe kadhawuhaken dening Kang Rayi pun Burisrawa wonten selak ora betah kula pun nyiapaken tembang kasih itu sangka tresnane kula kalian Mbok Badra walah bapak anggen jujulan usuli Burisrawa wah liripun kados pundi Koko Prabu sekawit aku wis matur kersane Kyai Prabu Ndrawati perlu ning Rembug aku bakal nglamar marang kadangku si Bratajaya nanging lah kok dumadakan parepane Punakawan Bagong sing uga arep nglamar kadangku Bratajaya ya calon garwamu ya Swara Sembadra bakal didhawuhake kelawan Permadi waduh pripun iku luwung baya mati kula wujudene nganti mboten kasembatan kula gayuh Mbok Baldra kersanipun Mbok Baldra kados pundi kula kantun nderek kula menika namung nanting kaliyan kekarepanipun bocah kok nggih menawi Burisrawa menika ngantepi kawontenanipun kedah dipun rebut kanthi sarana pabaratan lha nggih dipun lakoni nanging repote ngene Burisrawa Punakawan Bagong Hari Pratpaning laladan negara Ndrawati ora mung ijen nanging nganti marang anak-anak Pandhawa tak sawang mau padha gembruduk wadyabala saka negara Ngamarta segelar sepapan malah kepara saka negara Ndrawati padha pacak baris wah ampun kuwatir mangsu mikir kula dhewe sing areng ngajangi jembar bab perkara mengke Mbok Baldra niku gelem apa orane kula mengke sing areng ngruta paripeksane pancen ora gelem tak boyong wonten kesatriyan kula
Piye, Gong? Piye apane? Anu pripun apane? Apa jenenge niku napane? Ora. Kowe munggahne Kedaton Negara Ndrawati entuk gawe apa ora? Angsal. Tegese Bibi Wara Sembadra kasempatan arep diwengku garwa karo mak cilik Permadi. Nggih. Ning kudu nganggo perang niki ketoke. Lho sebabe? Merga kula ketemu karo Prabu Narwan. Prabu Narwan sapa? Keng Pakde. Pakdeku. Nggih. Senes Pakde Pardi, senes yo. Prabu Baladewa. Walah Pakde Mandura to. Nggih. Wigatine apa lah kok ketemu karo Siwa Mandura sambung rapete apa? Wah jan wis niki wau kisruh banget kahanane. Mereka ya arep nglamar Ndara Sembadra. Lho, apa iya? Nggih. Arep dipacangake karo sapa, Gong? Anu, sapa? Janggitan Buresrawa niku lho. Wah sembarangan tak tutuki ora. Ngono-ngono kae bendaramu kok ora. Ane gak pripun niki, wau mongko pun dadi pasulayan. Mongko kula wis kadung sumbar. Nek sampean arep wani karo kula mboten napa-napa Sinon Mandura, ning kula nggawa anak-anakmu, mungsuhe ora kok Bagong mungsuhe anak-anakmu. Kula ya wis nganti kula lek-lekke tenan Sinon Mandura niku. Ha piye? Ha mosok kewajiban sing kudu ditindakake mongko iki dawuhe wong tuane, rak dawuhe Sinuwun Prabu Basudewa almarhum. Iya. Kok malah arep ngeboti dawuhe maratuwa Prabu Salya niku rak tinemune maratuwane Sinuwun Mandura. Oh, lah iya, Gong. Nggih. Oh, lah iya. Nek ngono aku sago bantu karo kowe. Yang sago lah, wong kula niku mung minangka lidah sinambung e. Iya. Sing perang nggih sampean lancur-lancur Pandhawa niku gelem ora gelem. Iya, heeh. Ya wis. Malah kayak lah malah tak sawang mak cilik Sencaki ya arep maju ngewangi, Gong. Wah, monggo tonton bareng-bareng. Aku ya tak ngewangi, kowe ya kudu ngewangi. Nggih, siap perkara ngewangi niku. Watone tenanggarane kula mangkat. Ayo. Wah. Watati cah bedebah menungso ora tatanan. Tak kira yen to lancur-lancur Pandhawa kuwi duweni watak satriya, lah jebule kok ora. Malah iki tak sawang sing ngadepi karo para Sata Kurawa pangombyonging Raden Buresrawa dudu Bagong, dudu lancur Pandhawa, malah iki Senopati Ndrawati. Apa apamu? Ora sadadak kowe ketemu karo lancur-lancur Pandhawa. Mergo kowe tak kira ora bakal bisa ngundruke kelawan Setyaki. Walah keparat. Sugih kendel bondo wani soroh nyawa serep kowe. Sajak wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Kowe ora gelem minggat saka pengarepanku apa kelakon kowe dadi tumbal wadaling Raden Buresrawa ing kowe ngayunake marang Dewa Sembadra. Aku iki Nayaka Ndrawati. Yen to nganti aku ora melu cawe-cawe perkara iki, wirang bebarang, wah menungso ora tatanan. Yen ngono kuwi ora gelem mundur. Taunana Windanana, yen durung nglundhung janggane Sencaki ora bakal aku mundur saka tanggung jawab Babarwawa. Malah menungso ora tatanan. Ora jiwa begalan Bramanapati kantaran bau cekel sabuk milang tatu gasik-gasik gejoting pati aku apa dapurmu sing tekani pati. Para maju aja kita tak kendangi. Wah, keparat ora minggat tak kebiri. Lo jual gua beli kuandamu tak seret tekan Papua parat. Rada maju.
Ora apa-apa ah. Sambato. Aduh. Ajin. Candrak mestaka. Iya. Oh. Pasti kowe. Oh, ah.
Oh, Aduh. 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 ora tatanan. Setyaki kowe wong Ndrawati kok malah melu-melu perkarane wong Astina. Sartane melu-melu perkarane wong Mandaraka. Kowe wong Astina kok melu-melu perkarane wong Ndrawati. Ya ben, aku ya ben. Wah iya ya. Damai wae yo. Ora iso. Wis dadi ajange pasulayan. Tak poi pati. Wah, kelakon panjang kamu mati wis saiki. Diwano.
kakek parat wae iblis. Wala lungsa ora tatanan. Ngundurke barisaning dulur-dulurku Kurawa. Apa dikira Burisrawa ora nggawa rombongan? Apa dikira Burisrawa ora nggawa Wajapala? Ketapke parat. Sikra bidal lumampang anut Wirama. Senjaki dulurke. Woi. Sirih getih wedi mati. Kakang Burisrawa. Kowe urung wani ngadepi aku ijen, kowe kongkonan rombonganmu. Ayo. Walah ijan geni iso ngalahke rombongan kowe marat. Ayo maju. Tokno pusakamu Gata Wesi Kuning. Pecah das kowe. Ujet rumangsane opo tekan negara Ndrawati arep budak banyu Beninganan. Apa dikira aku ora iso ngundurke Sambata Wangsa Barong tansah marep amoring sukma Sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu. Sirna margalayu nenggih Sang Raden Burisrawa. Nalika semanten kinepruk Gata Wesi Kuning. Datan tatu ing jaba nanging tatu ing polo.
wekasan dadosaken sarana Sukmanira sang Raden Burisrawa oncat saking angganira. Oh, alah bungke ah. Ngomong ya. Aku wujud sukma kek. Bunge kakek. Ini Budi. Ini Bu Buti. Ini Buti Bu Buti. Kaya ana swara. Modal ora wae. Ngerti aku to wae. Yo. Wis mati ngene iki malah sawruh kanan apa Mbok Baldra entenan aku nang taman keputren Mbok Baldra merinding sawak ana daya pangaribawa apa menungsa rata-rata mati tenan menungsa iki najiagane kuwandane bangane tunggu pekubekan Kurawa ndak diuripke meneh iso ngapak-ngapake kowe. Iya. Rumangsaku ket mau ora ana perbawa apa-apa. Lah kok dadi ki ana perbawa panas. Hot. Wah, jan ora ngerti aku tenan iki ketok. Ora ngerti aku tenan, Cak. Demok. Wah, ora ngerti tenan. Iya kok ditemok kok krasa. Waduh. Waduh, iya iki kesempatanku iki. Kesempatanku iki aku arep tresna karo kowe, Mbok Putra. Mangka anggra sesumbar mawa lindhu bumi gonceng. Kumaludha Kuntara Gatok. Oh. Najan tamung wujud sukma nanging Sang Burisrawa. Eling-eling titah ingkang nggadhahi watak nista budi candala pramila. Wis mati wae nepsune ngetutke marang sakun cate sukmane. Pramila sak mangke ngantos kedlarung kenya Sang Burisrawa nepsu kelawan Sang Dewi Rasembadra. Nalika semanten
Ngrahita Sang Bratajaya kecipratan toya gaib ya mlajar tobat oh melayu lah gumun ngono meng wujud sukma kok aku iso ngotak-otak itu hei ya Mbak Badra aja lari cintaku ha Sansaki Koko Prabu nyadong duka. Walah ora kaya ngono carane Sansaki. Enten apa nika? Ambu. Ketok enten seripah. Gong, Pripun Den? kowe ora ngerti to seripah nyawane kelayapan. Enten apa Le? Iki lho. Lah kok dadi Sansaki mentala mateni karo Burisrawa mongko durung titi wancine Burisrawa tekaning pati. Oh ngono kok. Amah meneri to, kula ora ndek saingan. Le arep nglamar Ndara Sembadra niku lho. Lho ora ngono Bagong. Setyaki, Mboten dawuh. aku mau dawuh apa karo Si Adi? Kena ngundurke wadyabala nanging aja nganti ana tetesing ludira pecating nyawa. Lah iki wis kaya mangkir kedadian iki piye ora? Wah, pun Kakang ora nrimakake merga Si Adi wis mbadal dawing Nalindra minangka Nalindra negara Ndrawati. Si Adi mah mbadal dawuhku. Nyun mapunten boten sengaja. Boten kejaran. Nyatane Kakang Burisrawa ingkang pipiti perkara. Lho, yen Burisrawa nantang kuwi rak ya Si Adi matur ngersanipun Kakang, mengko aku sing ngadepi. Wong ya Burisrawa tekan negara Ndrawati ku ya mung arep nglamar Bratajaya ngono lho. Perkara gelem apa orane rak mung gumantung Bratajaya, gumantung Sembadra. Nek kaya ngene carane iki kowe wis ndhisiki marang keparenging Nalindra, Mudhar ora. Ngapa saiki ora sampean nerak pacak nerajang perbatang, ngilangke nyawane wong. Mbok ya walaupun arepa sampean nek Burisrawa mati nggih mboten napa-napa ya Bagong. Ora. Wah, nek kula ora apa-apa nek Burisrawa mudhar. Wong niki mung leleteking jagat to. Bagong dudu luputku. Tak kira Burisrawa durung tekaning pati tenanan. Wolah. Setyaki, Wonten dawuh. iki lupute ora karo wong Mandara kok. Lupute ora karo Koko Prabu Baladewa apa dene wong Ngastina ora. Nanging luputmu karo pun Kakang. Anu mawon. Sampeyan rak kagungan pusaka ta? Saking Begawan Padmanaba. Wujude kembang. Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku ambek dingge ngungkuli Burisrawa ben tangi meneh. Ngapa?
Aku ki mau ngarep nyoba sencaki. Kira-kira tetek apa ora atine. Ngono lho. Oh alah. Lah terus pripun iki andinge kersane pripun? Oh sampean yo ndek pusaka. Areng ngel-ngel kadioso ora bakal iso nguripke nek ndara sencaki niku. Ya wis tak uripne. Sing sareh atimu ngono kok muring-muring. Koko Prabu Kresna. Lho engko sik. Bareng wis tak ungkuli Sekar Wijaya Mulya urip meneh kok malah ngarani yen to aku kadangmu Werda. Mengke riyen. Panjenengan menika bakal badhe dados kadang werdanipun ingkang rayipun Burisrawa. Kosek Burisrawa saiki ngene ya. Malah kepara iki aku ketemu kelawan kowe. Aku tak matur. Nggih, kados pundi? Perkara kowe duweni gegayuhan arep ngayunake kadangmu Sembadra kuwi aku ora ndadake suwijining perkara. Ora apa-apa. Kowe mengkuwa garwa kelawan kadangku Bratajaya. Sik, iki adile ning endi iki? Kula rene iki ya dadi pengamar lho, penglamar lho. Aku arep dikalahke karo sapa Lebak Bulus. Ora trima kowe, Ora trima karo aku, Delon. Aku wis dipengestoni karo aku Koko Prabu Kresna. Teges ora suwe meneh aku bakal dadi jatuh kramane Mbok Baldra. Dan tenan. Brengsek tenan Burisrawa iki. Perkara gelem apa orane Sembadra kuwi gumantung bocahe, ora perkara aku. Oh, ngaten. Iya. Coba mengko tak tandinge. Tak tandinge lamaren dhewe. Yen to Bratajaya saguh mbok wengku garwa, ya kono boyongen. Ning nek ora saguh, aja ngasi. Kowe ndadekake perkara ning negara Ndrawati gedene kowe ngubak-ubak katentreman negara ing Jenggalapura. Wis tak kedhawuh. Kula tak ketemu kalian Kakang Mbok Baldra. Kula tak nembung dhewe paringke syukur ora paringke ngedan kula. Kakang Prabu eneng demit. Kakang Prabu tulungono aku ya Kakang. Eneng apa Bratajaya lah kok dadi mlayu kaya keweden. Sajak keweden eneng perkara apa? Ora ngira babar pisan iki delokon Kakang. Nyiprat ning tanganku iki wujude apa Kakang? Walah, sik. Kok kaya blenda. Aku wedi tenan, Punakawan, aku wedi tenan. Sabar. Kula cek amit nggih. Kula mboten kateges ajeng anu pripun-pripun mboten lho. Meng ajeng nonton niki niku barang napa. Weh, kok kaya kenal aku. Ora asing ya. Ngapunten. Jikane kok niki larah-larahe pripun Gusti Ayu? Aku dhewe ora weruh Bagong, Kakang Prabu, aku dhewe ora weruh. Lagi wae aku lungguhan ana ing Taman Keputren lha kok ana Prabawa panas banjur ana dayane iki banyu nyiprat iki aku gila tenan Kakang Prabu, aku gila tenan.
Ngapa Burisrawa? Mboten Kakang Prabu. Niki. Mbok Batra. Mbok Batra. Apa Burisrawa? Wah, luput entuk kumbedhil. Luput entuk kumbedhil wah. Piye iki? Kowe iki guneman apa? Kowe iki guneman apa? Kakang Prabu aku wedi-wedi tenan. Aku wedi-wedi tenan. Bagong mbok iki diresiki Bagong. Ah, nggih. Wah, ya kok ya gilane ya. Kedap kula padoske slumprit. Wes. Nah, jan wis ora. Kok ya iso-isone ya gek kira-kira niku bangsane napa? Aku ya ora weruh. Wah. Jan wis. Rumangsaku korban aku wingi meng kejatahmu Mbah Brodot. Kok entuk kuwe barang. Isih mambu Kakang, isih mambu. Ya ora terus diusir-usirke Kakange kok ora. Senengane ora. Gilane sencaki kowe weruh kuwi barang apa? Mboten kotos. Jane retine ketok ora weruh ayo. Wediar tenan iki. Mbok Batra, Burisrawa piye? gelem ora kowe sago ora dadi garwaku? Sago ora kowe dadi bojoku. Mergo aku ki tresnaku karo kowe lahir batin, Mbok Batra, lahir batin. Ora mung mergo nepsu, ora mung mergo derajat pangkat nanging aku tresna karo kowe lahir terus ing batin. Tuwa saka jroning atiku. Kakang Prabu Ndarawati, Bratajaya piye? sejatine aku arep matur kawit mau nanging durung katekan rasaku. Ya banjur karepmu? Burisrawa ngerti ya Burisrawa. Ora kok jeneng aku ngegungke marang diri pribadiku babar pisan ora. Nanging Kakang Prabu Ndarawati kuwi watak ing Nalendra, gelem ora gelem aku ya kudu duweni watak adil. Nulodo marang pambegane Kakang Prabu. Yo Mbok Batra banjur karepmu piye? Wah, ora kelakon panjang aku dhaup karo kowe dian tenan, dian tenan. Iya sing sareh ya Burisrawa. Aku gelem mbok wengku garwa. Waton kowe bisa ngaturke rerubaya sing dadi kekudangane Wara Sembadra. Yo. Tak udaleni tak pinanggani. Sisan bage kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk tumurune lintang rembulan? Piye carane tak gayuhke? Piye carane tak gayuhke? Rembulan medhun ning bumi kiamat. Oh, goblok Burisrawa. Tabrakan karo bumi kiamat ngono. Matura Mbok Batra, ngendika. Matura kowe njaluk apa tak pinanggani? Dudu kok wujuding brana picis. Bondo donya babar pisan dudu. Nanging aku mung njaluk yen to pancen kowe lair batin kelawan Bratajaya nggonmu tresnani. Aku njaluk besok nalika aku bakal mbok dhawuh aku arep mbok wengku garwa. Aku njaluk pangiringing temanten kudu nitih wujuding kreta ingkang tinarik kuda 8. Banjur pangiring Ratu Sewu Negara ingkang kinusiran dening dewa. Banjur panyongso ing kreta kencana wujuding Rewanda Seta ingkang bisa tata jalma. Banjur pamaes Dewa Bagus Dewi Sulistya ing warni nulya serah-serahan ing pinanganten wujuding kebon danu cacahe 140. Sungune ingkang wujud bungalan ya teges bule ya teges pancal pangguk. Banjur aku njaluk pahargyan pinanganten kairingan nuyon-nuyon dening gangsa Lokananta. Ya.
Yagane iki wadu. Aku njaluk wiyagane dewa. Aku moh nek Gurwiyaga damen-damen aku moh. Uyon-uyon sing nabuhi kudu dewa banjur gamelane gangsa Lokananta. Ya. Udanane kabeh kowe mau to? Iya. Durung rampung Burisrawa aku njaluk syarate kembar mayang awine swarga. Gedang Mas Pupus Cindhe Kayut klebu Dewa Ndaru. Banjur aku uga njaluk tumuruning widodari kayangan sekedhi kurang sawiji. Kabeh ingkang wis ndak aturake mau yen to ngasih cicir siji wae aku ora sudi nampa panglamarmu Burisrawa. Ya, pinangane kok. Hoi! Oh iya! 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 Aja tanggep aku satriya baen-baen, aja tanggep aku wong tamen-tamen. Rumangsane apa? Apa mau njaluk apa mau? Apa mau? Meng ora kelingan kok. Dicatet mulane Kundara. Tak catet nang utek mah utekku bledru. Hoi, tak udane, tak panjang kamu. Tak turuti, Pak Badra. Aku ora njaluk. Burisrawa ngaturake apa kang dadi kekudanganku sesuk nanging sak entuke sak kecandhake. Yo. Kowe ora karepmu ora kesusu ngono to? Iya, wah nek wis kelakon kesusu. Oh, rada mari edan kowe. Mbok Batraya. Nek ngono aku njaluk pamit syarat sing wis tak aturke golekane tak upadine Koko Prabu nyun pamit Koko Prabu. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, hei, yoi, halo babu, hoi. Baladewa Kresna ya. Ah, piye? Apa siat wis nanting marang kadangku ya Yayi Bratajaya? Kala wau sampun pinanggih piyambak kaliyan pun Burisrawa. Banjur apa ya ditampa katresnane Burisrawa? Lah monggo mangmi danget piyambak aturipun Bratajaya. Sembadra, apa Kakang Prabu? Matur ngresani kadangmu. Aku mau wis njaluk kekudangan. Lho kekudangan piye? Aku gelem diwengku garwa karo Burisrawa waton iso ngaturke iki. Iki apa? Ikine sapa? Mbok sing cetha ta, Dik? Ora. Banjur Burisrawa piye? Sagung mbudidaya apa ora Sembadra? Nek jarene sagung. Nek aku iki dirabi sapa-sapa gelem kok. Watone ya kuwi iso ngaturke panjangkaku, iso mujudke apa sing dadi kekudanganku. Pirsa napa mboten? Midhanget napa mboten? Ya krungu. Nawi sampun mangertosi kudanganipun para Sembadra nggih pripun seranane? Ya. Aku tak bali. Aku tak sowan ing Prajanegara Mandaraka tak matur ngesaning Rama Prabu Salya. Perkara kuwi sak mengko pun Kakang sing sagung gayake gegayuhane Sembadra kuwi Kresna. Yo pamit. Kakang, nggih.
Kelingan ora apa sing diaturke karo Bratajaya mau? Waduh. Akeh-akeh banget ta. Monggo kula niku mripat kula angger kula nggo kedhap niku wis salin pikiran. Mripat semono jembare mbok diciutke to, Gong. Wis ora iso, saya tuwa mas saya jembar, Den. Apa mripat? Wah, Jan. Nyadong dawuhe Pakde Kresna. Antasena, piye, Pakde? Bratajaya wis ngaturke apa kang dadi kudangane? Kowe wis krungu? Durung. Mau Bagong sing wis midanget. Apa, Gong? Ambo. Aku lamu utek kula niku isine meng banyu kok. Ku nek isine banyu tenan mbo lho. Nggih. Wau niku anu dawuhe niku lombok seprapat masako sak renteng gula Jawa selirang beras segegem terus duit kertas 2000 napa 5000 ngoten mawon Kuwi arep nggawe jenang bakal arep nggo nyajeni diapurmu kuwi apa piye? apa lali tenane aku napa Gusti Ayu aku njaluk Bagong menapa pangiringing temanten kudu nitih kereta kencana tinarik kuda 8 tinarik kuda 8 mengkari golek jarane nek kretane pun enten Heeh, aku wis ngerti kuwi. nggih terus pangiring ratu sewu negara dikusiri dewa Bagong nah kok golek nang Niagara ra akeh Niagara ki toko klambi terus napa meneh Ndara aku njaluk panyongso ing kereta wujuding rewanda seta kang bisa tata jalma teng pasar Kliwon enten niku nanti mawon goleke mengke nggih Ndara Permadi iya terus napa pamesing dewa bagus Dewi Sulistya ing warni nggih anu niku ta rias MUA to iya nggih kula tak ngebel kinasih kebayak mengke terus napa serah-serahane wau serah-serah napa wau kebodugluk kebon danu kebon danu pinten 140 sungune bule pancal panggung nggih oh catet Den Ya aku kelingan kok, Gong. lha napa meneh uyon-uyon gangsa Lokananta ditabuh dening Pradangga Dewa nggih mboten trima niki mawon ora murah niki lho monggo aku ki putri ratu mosok arep tabuhi wong mbiyeh-mbiyeh edan iki ora wong mbiyeh-mbiyeh Den niki ya bayarane ya 75 malan mengan mergo sak-sak nek sing turu pun monggo gampil lah kula usahake niku uyon-uyon niku wayangan mboten ora usah napa meneh syarate aku njaluk kembar mayang awine suwarga banjur gedhang mas pupus cindhe kayu klebu dewa ndaru lan ingkang pungkasan aku njaluk tumuruning widodari sekedhi kurang sawiji nggih siap wah bapak kula niku dewa Ndara Kresna nek dewa terus ngopo sing takon sapa ngomong kok ngene kok sentimen lho ora nggih niki wau pun kula eling-eling nggih Den Ndara Antasena Heeh, wis Dik, aku wis kelingan. Nek ngono malah daya-daya aku njaluk pamit sowan ning ngersane Eyang Wiyasa ing Saptawarga. Kekudangan iki tak aturne men mengko piye carane digayuhke karo dulur-dulur Pandhawa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong apa Dina Antasena. Nggih, ora mengko to dhisik Kakang Semar. Kakang Nayantaka. Wonten dawuh Gusti Ayu, nimbali kang abdipun Semar. Wis mantara wektu nggone para kadang Pandhawa. Ngenteni marang praptane Panakawan Bagong.
Malah sak mengko kepara wis katon sowan Semar. Ah nggih. Bleh. Apa war? Lho. Sing duwer ki ya kowe, sing dobleh ki ya kowe. Ora ngono karo anak kok nglarake ati ra. Ngene-ngene kae aku ki anakmu lho, Puk, cepuk. Kurang ajar ra. Tak omong kene-kene. Wis ben, gagas aku. Yanto pendet. Ditimbali Ndara Kunthi. Wonten mangandika dawuh Ndara, bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Sampun sanget anggen kula pundi. Kepareng ingkang abdipun Bagong Cepuk Atmaja. Sowan Gusti. Iya Bagong marata diagi aturna. Kepiye kabul kawusanane nggonmu mboyong nglamar kelawan Bratajaya ingkang sakmengko bakal kadhawuhake dening Permadi Atmajaku Bagong. Iki ngaten. Matur sing tenanan. Iya ya, Puk, kowe iki menenga. Aku tak matur aja ganggu. Selak ilang catetan kula. Bloko suta mawon kula matur. Wau kula pun nglamar inggih punika pun Ndara Bratajaya ing Ndarawati. Piyambakipun paring wangsulan ngeten iki. Piye Bagong? Paring wangsulan ngeten iki. Aku gelem dirabi sapa wae waton sing tak rabi kuwi iso minangkani apa sing dadi kekudanganku. Mangkono Bagong. Nggih. Banjur apa ingkang dadi kekudanganing Wara Sembadra? Matura. Iya Panakaman Bagong. Mara matur apa kang dadi kekudanganing Wara Sembadra? Yo. Dubleh. Apa Bima? Wah, matura. Ora matur sing tenanan. Pecah sirahmu. Oh, ming matur toh tuan nyawa. Mboten apa-apa nek ajeng mang pecah, isine ming kricik duwite. Oh alah, Ndendara kok kejem. Matura Bagong. Nggih, kepareng matur ku ingkang dados kudanganipun Ndara Bratajaya menika sepisan ingkang menika apa ya waduh. Pangiringe temanten menika kedah nitih kereta kencana mangko tirta apa kereta kencana menika tinarik kuda cacahipun 8 Sepisan kuwi. nggih ping pindhone pangiring ratu 1000 negara pun kusiri dening dewa menika ugi kedah pun cawisaken lajeng panyong sang kereta inggih menika Rewanda Seta ingkang bangkit tata jalma. Tak kira Pandhawa ora bakal kabutan ngupadi sarana iku Bagong. Nggih kula percaya. Terus pamaes manten kedah inggih punika Dewa Bagus kaliyan Dewi Sulistyawarni. Kula dhewe ora pati tanggap apa sing dimaksud lan napa tegese tembung niku kula pasrahke bongkokan ngersanipun para Pandhawa. Ora apa-apa Bagone sira matur. Nggih. Terus serah-serahane pinanganten inggih punika kebon danu cacahe 140 ora entuk kurang ora entuk punjul. Mangka kebon danu menika kedah sungune bule tegese pancal tratak. Pancal tratak kuwi apa? Pancal panggung. Tak kira uga ora bakal keweran ngupadi. Nggih. Terus kedah enten nuyon-nuyone. Menika Purbalaras ngagem gangsa batu anapa Lokananta menika kedah pun tabuhi uyon-uyon gendinge Semar Mantu Sri Slamet Ganda Rukem Manyar Sewu Singa-singa kalih pamungkase gendeng niku gendeng
ladrang wagyu. Ladrang wahyu kok cangkeme dubleh sasar susur. Kowe engko mengkari nata yagane po. Iya. Arta apa Arta sing kanta kenyang ki wong pira sing ngesting kowe? Ora apa-apa. Wong tuwa lakok-lakoke setan tenanan ora. Terus mboten mung cukup niku. Kedah wonten kembang mayang awine suwarga kalian gedang mas pupus cindhe kayu klebu dewandaru. Lajeng kang pungkasan inggih menika kedah wonten tumuruneng widodari sekethi kurang sawiji. Mekaten aturipun ing abdipun Bagong pinangka lidah sinambung saking Gusti Ayu Bratajaya. Kakang Semar iki kepiye? Najan to para Pandhawa ora kabotan ngupadi syarat serana nanging mesti uga kudu njaluk. Iguh pratikele Kakang Nayantaka. Tak maju. Kepareng ingkang abdipun cepuk badhe matur. Ngersanipun Ndara Kunthi. Iya. Kedhap kula tak njlentrehke. Sakniki adum gawe mawon. Ndara Werkudara. Dipol kakangku apa? Sampeyan manggayuhke Ratu Sewu Negara. Wah, mapane ning endi? Mboten tebih kok niku. Mboten tebih. Antawis kaya jarak saking Jawi Tengah ten Sulawesi. Tegese kuwi adoh kudu nyabrang segara. Kersa mboten. Niki rak nggih kangge kararjane Kang Rayi. Nggih. Mengke nek jenengan mboten pirsa dalane kula tuduhke Ratu Sewu Negara niku teng pundi dununge Ndara Werkudara? Kowe ngerti Bagong? Mboten. Wah. Ora ngerti rasa kemeruh. Nggih. Sagu napa mboten ngupadi Ratu Sewu Negara? Sagu. Malah sisan. Kereta kencana tinarik kuda 8 niku titiane Prabu Rama. Sakniki sing ngasta, sing nyepeng, sing ngrumat, sing ngopeni niku peranganing Ratu Sewu Negara niku. Banjur ana ngendi papan durunge Ratu Sewu Negara kuwi? Dununge teng Praja Negaring Singgela manggoleki sing jejuluk Prabu Kuntawibisana. Yo, Bagong. Melu aku. Oke Bim, santai ae. Wah, cah edian. Edan ora konangan. Bab perkawis. Sing magepokane kalian kayangan sampean mboten usah kuwatir. Kula sing tanggung jawab Ndara Putri. Yen mangkono malah kabeh mung tak pasrahke ngersane Kakang Nayantaka. Apa dene sira Atmajaku Werkudara? Yo. Kunthi buku aku ngestoke dawuhmu. Sing dereng dirembuk niki. Apa Kakang Semar? Wanara sing ulese putih sing iso tata jalma sing kon dadi pengiring kon joget teng ngarep kreta niku Anoman. Niku dadi tugase Kang Putra nggih Ndara Werkudara. Yo. Aku kok tak dawuh karo si Kocluk. Benyang kendali sada. Kula tak melu Ndara Antasena mawon. Ora sah kowe melu aku bae. Waduh. Jane piye to Bim? Ora sah grundel. Ana ora sampean ora mampir warung. Cilaka tenan mongko wetenge wis ngintir-intir kok. Wah, niate tirakat laku prihatin. Gelem ya mangkat ora gelem pecah dasmu. Nggih. Wah, jane. Gur perkara nyambut gawe lelungan plesir kok tombok nyawa ora. Nek pun sami satata kula sak rombongan tak nyuwun pamit Ndara Kunthi. Iya Nayantaka sing ati-ati Nayantaka.
kira nek kula kenyano niki. Nyonyi. Norane sing akon ora salancang. Nggih. Bleh. Pripun? Kowe ngerti durunge Praja Negara Singgela? Ngertos. Ning nek niki mlaku ora tekan 3 taun, Dan. Sebabe apa? Adoh banget niki negara Singgela niku adoh ora kliwat ukur. Kedah nyebrang segara. Wah, aku sagu. Bakune ketemu karo Ratu Sewu Negara. Ah nek ngaten matek aji Bandung Bandawasa ngaten ben cepet. Yo ayo. Tak gendong bleh, manuto. Nggih. Saronanmu apik bleh. Nggih. Bebe. Mangkang ngrasa sumbar mawa lindhu bumi kuncing Rumaludha kuntur katok lumembak penyunira kumambang Iki wis tekan urung. Empun ning tudinge ilang niki. Wajan setan ora dimbroke sakerepe dhewe ora. Anggih niki ndara niki pun teng Tapel Wates. Negara ing Singgela kek dileboni selak garing. Hei! Wah! Hei! Iwang Candra wis gumlewang ing imbanging Cakrawala Mancia wis gagat enjing rame swaraning sato kekuluruk sesauran wetan sorote ngaruwana Wah. Des malane ngelan. Gelak-gelak bumi panus maning jajalan ora kesik. Ana satru gagah pidheksa mlebu ning wewengkon Praja Negara ing Singgela. Raden kowe sapa? Iki sapa, Bagong? Akirangan. Walah bim-bim sampean ditakoki magenti takon kula. Takon karo aku Werkudara. Oh, Raden Werkudara. Panjen kepara nyata. Bali takon kowe sapa? Aku Prabu Mrak Kesimpir. Leledang, ledang, medhi. Sapa kuwi? Menungso raine kaya nduk pengamun-amun. Nae cepuk, Mas. Sapa? Bagong. Ki bature Ndara Werkudara iki. Sapa mau Prabu Mrak Kesimpir? Yo, dasar kepara nyata. Sing mburi cangkeme mangapi sapa?
Cangkamakawa Bajangan Manang Saratatanan Yaka Praba Bandan Samarat sama Praba Bandan Samarat iki Bondan Sumirat oh Bondan Sumirat ora iso mingkem kok ya apa-apa dadi A dada Akabayaban asa Satan sing mburi dhewe kok drembambake sapa kae yo surprise motherfucker you takon karo ingsun heeh sapa wae John Wardoyo John Wardoyo ratu kok jenenganane sapa Bondan Sumirat terus sing ngarep dhewe merak kesimpir sing mburi dhewe ki John Wardoyo kok Mary Jane barang kok jajan Spiderman Batman you duwe kepentingan nopo marang panjenengan ingsun do you ready to fight with me the fuck get out ngomong apa get out tegese minggat Prabu Merak Kesimpir piye apa kowe perangane Ratu Sewu Negara yo aku minangka patih Nalendra Sewu Negara yen kowe patih mesti ana jejer pamimpin yo ana sapa Prabu Kuntawibisana wah aja malangi dalan aku kenen ketemu pinanggih kelawan Sang Prabu Kuntawibisana wah yo tak paringi dalan liwat ning kudu glundhungke mestakane Prabu Merak Kesimpir lakon panjang kamu mati we dead ear. Surprise, motherfucker! Yay! Oh shit! The fuck is that? Oh yeah! Oh yes! Oh no! My back! Oh yeah! No! Whoa!
Kepiye, Bre? Riwayatane jaraku kuwi lemah no iye. Menungsa tatane Jan Werdaya. Oh shit. No. Kalah aku. Wah, kalah kowe. Di Ratu Gustimu Prabu Kuntawibisana. Iki anake Semar ora kelingan ora aku ya. Oe oe. Lah kok tak sawang katon ngedapi-dapi ana satriya lan pawongan ingkang ngobrak-abrik barisaning para nalindra sewu negara ora mengko sikik. Sira kuwi sapa Kisanak kekalih? Sampeyan lali kali kuliah napa? Lho. Iki sapa? Anake cepuk neh. Den. Boten kelingan deh kula. Oh alah, saking suwene kaya Ora sampean kuwi sapa? aku Bagek. Bagek kayake ya cepuk. Prabu iki bokonge iku randang dadi to iki. Angel tenan nyuwarake iki. Sapa sampean? Bagong. Bagong. Lah kuwi sapa ing Satria Gagah Pideksa kuwi sapa? Niki ndara kula, ndara Werkudara. Nggih, Den. Yo. Apa sampeyan kuwi kang jejuluk Prabu Kuntawibisana? Ya pancen aku, Raden. Ya ingsun Nalendra ing Singgela. Ya aku Prabu Kuntawibisana. Ah, ya Allah. Sampeyan mosok blas ora kalingan ngalih kula, Den. Ora kowe kuwi sapa? Sejarahe kepiye lah kok dadi kowe muni kaya ngono, Bagong? Wah, jan ngilang-ilangi tenan. Kalingan boten dukunane nderek Sinun Prabu Rama kalih Kang Ayah. Prabu Gunawan Wibisana. Prabu Gunawan Wibisana sampeyan anake Prabu Kuntawibisana ya Prabu Bisawarna. Gandeng rikala semanten menika ingkang Rama menika pun madheg pendhita mapane mboten teng negara Singgela sampeyan sing dipasrahi negara. Nggih napa mboten? Ya pancen ngono. Ki Lurah Bagong ning aku ora kelingan Bagong kuwi sapa? Alah, anake Semar nah, biyen sak ndereke Prabu Rama. Oh alah, sampeyan to. Ora pati nduga mana la iki Ki Lurah Bagong Atmajane Ki Lurah Semar Badranaya mrepeki Kuntawibisana Atmaja. Nggih, sinuwun. Kalih Ndara Werkudara niki panenggaking Pandhawa. Ya. Raden nuwun sewu. Menapa rawuh panjenengan wonten mriki menika badhe mboyong amboyongi Nalendra Sewu Negari kalian kereta kencana. Titihanipun Prabu Rama ingkang tinarik kuda 8. Mesti wae mangkono. Merga nampa dawuh piyasa kakekku, aku ki nen boyong kereta kencana sak Ratu Sewu Negarane. Ngaten. Yo. Nuwun sewu. Sekawit kula menika sampun nampi dawuh saking Kanjeng Rama Begawan Kuntawibisana menawi wonten satriya piranganing Pandhawa badhe amboyong kereta kencana titihanipun Prabu Rama miwah mboyong Nalendra Sewu Negari kula kinen masrahaken. Yo. Yen mangkono bisa apa bakal kabudalake? Malah dinten sak menika ugi Raden. Pun lega niki syarate siji pun kasembadan. Bagong iya. Nggih.
Pun gek nika kae wis do dampyak nika gendang ditutke bendang kelakon rabine Ndara Permadi. Gegek ugek sadurita mel aku ki ndek kewajiban golek serah-serane kok angele rawuh umum rabi mengkari rabi kok dadak nganggo ning ya wis ora apa-apa mbok menawa pancen Sembadra ki sing dikarepke Gur Ndara Permadi dadi gawe syarat sing angel mergo ngerti Ndara Permadi kuwi ning ya mbok menawa nganti gembrobyos mau ana pengempul ngilingke wedang golek ketoke arep nyawang sing ning ngono kuwi golek rai aku arep munggah kayangan kok rasane kesuwen tak matek aji pamling wae dulur-dulur dewa karo anak-anakku ben tekan kene Sangkaradang suruh Kencang waruda yang pak pong buk bolong kali code sapa sing gawe walah Kakang Semar nimbali dateng praptanipun ingkang aripun Kaneka Putra Kakang inggih Kanjeng Rama animbali dateng praptanipun Kang Putra pun Kamajaya animbali dateng praptanipun Kang Putra pun Kamaratih Ateng Kamajaya Kamaratih adikku Ateng sithik pangudal-udal anakku Kamajaya anak mantuku Kamaratih aja do kaget sira tak awe aja kaleru Narada kowe wonten dawuh Kakang aku tak nyewa gamelanmu pira sewengi pira nuwun sewu gamelan tegesipun menapa? Gongsa Lokanantoke tak jaluk tak boyong. Kanggo pepasrening kahanane ndaraku Ndara Permadi sing sak mengko arep dhaup karo Ndara Bratajaya. Ngestaken dawuh Kakang, ngestaken dawuh. Awit perkawis menika ugi sampun dados dahuru wonten ing kayangan menawi ngantos sak mangke mboten pun pinangkani napa kelakon kayangan basa-basi Kakang. Iya. Juang Kamajaya kula wonten dawuh kok sampean ngundang niku juang ora juang gembelengan niku lho saya mengke manten lanang lan wedok paesen sisandene aku njaluk
tumurune widodari sekethi kurang sawiji. Narada, kula Gangsa Lokananta komplit sak penabuhe. Ae ngestaken dawuh. Ana wis ngerti aja budal. Budal. Sigur sumur. Nuwun sewu. Kagiat sertaning manahipun ngabdipun Anoman sareng kula nampi arep rawuhipun praptanipun Anggira Antasena. Oh, Dik. Aja kaget. Aku karo Petruk sing tekan kene. Heeh, Man, Nyuk. Walah setan ora. Kowe iki pendhita kok ngarepan pecerabaanmu, ngarep lingguhanmu kok tok gawe sumur ngono. Menika kajengipun menawi idu mboten dadak teng wingking. Oh, kasih idu kuwi ngono. Nggih. Kasih idu kepada Bella. Menengo sik ora antem iki. Nggih, Den, nggih. Aku tak matur apa wigatine sik ora. Nek arep gojek engko ana nggone dhewe. Nggih, nggih. Empan papan kudu tinggu. Lho lah iya. Lah iya. Iki kok paijo reneng nyandi. Mulih. Karo sapa? Mbuh aku ketoke karo sinden monggo mulih. Wah, wis ora beres kuwi. Cuk tangetan ngidul. Wonten menapa Raden Antasena? Aja kaget ya aku prapta iki sayekti mung ngarep mboyong sampean merga Bibi Wara Sembadra, Bibi Bratajaya lek arep rabi karo mak cilik Permadi kuwi duwe kekudangan. Jroning pahargyan temanten kakung lan putri iki kudu nitih kereta kencana terus kejaba saka kuwi sak ngareping kereta kencana iki kudu ana panyongsonge beksa. Monggo sing kudu nari kowe lho, Man. Gelem ora gelem kowe lho, Man. Piye, sago apa ora? Nek ora sago, wah lah dosa gedhe kowe. Mergo sing duwe gawe iki Sinuwun Ndrawati. Sinuwun Ndrawati iki sing to derekke. Mergo iki panjenengan Iwang Pikulun Bathara Wisnu. Lah Iwang Pikulun Bathara Wisnu kuwi tegese wis leyanu. Ora ngaten to, Den. Mbuh. Tapuk isisan kowe ora celemongan ngono to, Truk. Nggih. Piye, Man? Sago apa ora, Man? Waduh, Raden nyuwun pangapunten. Ngapa ora sang guyu? Mboten ki Lurah. Kula menika namung lingsem kemawon. Kula niki ming kethek wis tuwek. Lho, ha sing tuwek kuwi malah sing dikalapke gawene. Sing nom-nom ki mah ming gedhe suarane tok nek ora enek bayare ora teko. Betul ra? Mekaten. Heeh, wis ngono mangkat. Nanging kula isin ki Lurah. Isin kudungan kresek ben ora disampang wong. Ben ora weruh wong. Iki staken dawuh ning sak saged-saged lho nggih wis ora apa-apa. Monggo syarat kok. Engko nek Bibi Wara Sembadra ora ngerti sampean malah ora sida rabi. Ih, monggo kula dherekke. Lah
sik. Napa? Latihan joget. Lanti kok malah rombongane jare ngejak kok malah ora ketok ki nyang endi dilih nyang endi kira-kira. Ki Lurah Petruk. Hei, Panjenengan ten pundi? mah go minggat ya aku. Setan ora. Iki ngono nakal iki. Wedhus ki ora. Piye, Man? Kula kok isin banget lho. Wah, rasane kodhake sisan kowe ora. Truk, Nun, enek sing lali syaraté urung diaturke. Merga iki ora enek sing kajibah ngupadi. napa Gus? Kebun danu cacahe 140 lho, Truk. Oh, lah, sik, Man. Pripun? Kowe ngerti ora? Menapa? Kebun danu sing cacahe 140 mongko bule. Sungune bule, pancal panggung. Dununge ning endi kowe ngerti ora? Lah mboten wau-wau, nggo kula dherekke. Mriki. Niki sing ngreksa kebun danu cacahe 140. Sapa iki? Menika pun Dadung Awuk. Weh. Sapa? Sik, sapa? Dadung Awuk. Sapa? Dadung awer. Dadung Awuk ki Lurah. Dalange wis iki. Aku Dadung Awuk ya bronjong. Wis pas. Wis pas. Kiai Dadung Awuk apa Kiai Mayanggara? Nampa kewajiban sarta jejiban. Sakmengko kebun danu ya kebo gaib cacahe 140 kinen binayong ning Prajanegara Ndrawati. Wah. Bakal gunake sarana apa? Wis bakune tok boyong manut kelawan pernataning senggana. Yo, nek ngono aku ngestoke dawuh Kiai Mayanggara. Hei. Oh. Tak dundang. Celik.
anak Prabu. Wah, mboten nginten babar pisan. Lah kok teko dados regeng kawontenan wonten Praja Negari Ndrawati. Kepiye mungguh kekodanganing Bratajaya apa kira-kira wis jangkep anak Prabu? Sembadra. Apa Kakang? Coba talitinen. Kira-kira ingkang mbok jaluk wis gambuh sarta wis jangkep apa durung? Iki ya wis sik ana sing kurang. Iki ndi kok pamaese? Bagong, kowe napa? Kuwi dewa ora mbok jak remi. Ah, wis wayahe rias to niki. Wis. Ngono-ngono mlebu kono. Aku ki dewa kok. Dewa kowe ya nek Semar to kowe, komandhok. Tak rasa pancen wis jangkep Kakang Prabu. Yen pancen wis jangkep sarta wis mathuk apa kang dadi karepanmu ya ingkang binayong dening kadangmu ya calon garwamu Permadi. Ya tampanan katresnane Permadi kanthi ikhlas lair lan batin aja ana rasa ngrundel. Mengke riyen. Sampean cah loro mang salaman. Salaman Magelang. Ben kula sing nyeksekke para kawula, nek Ndara Sembadra kalih Ndara Permadi pun kelakon daup. Saksi sah. Ono. Yen pancen wis padha sarujuk lan bocah loro wis gambuh rasane ya wis tak sumanggake Permadi. Wah, edan, kok aku ki telat iki piye? Kresna, wah, nglinsati janji kowe parang. Menungsa ora tataran, lha kok kowe nglangkai marang apa dhewe kemarin Winata Magru lagu Baladewa. Sare Sembadra Rabi karo Brisama, lha kok malah Rabi karo Permadi, karepmu piye? Sare kok Prabu. Ora iso. Iki ngono mesti sing ngajari iki. Kula iki salah apa lho, Kula iki salah apa? Lah kok sampean muring-muring ora aku tak takon. Lah kok dadi Yayi Kresna iso nglencati sing dadi janjine? Kok iso nglencati sing dadi janjine? Mau jare Sembadra arep dirabek karo Brisama, mau jare arep dirabekke karo adiku Mandaraka. Lah kok saiki malah rabi karo Permadi? Karepe piye? Kowe mesti ngajari kowe. Tuwekane iki. Menungsa kaya cepuk. Salah kula napa? Ora iso. Koko Prabu. Piye? Sampun jam sekawan langkung panjenengan menika kersa mboten kersa, trimah mboten trimah kedah nampi kawontenan. Nyatanipun Sembadra kaliyan Permadi menika sampun sami gambuh rasanipun. Sik. Ngono iki. Nyumbang 20 entek rendang 3 iris. Setan. Ngono. Nyumbang ya. Ora iso Bagong, wegah. Ora. Iki pripun madadi kanane kaya ngene. Nyawiji ora nyawiji sak karep sampean sinuwun. Mangga Bibi Kunti. Mbok Badra.
Mbok Putra urung kelakon rabi karo Burisrawa Mbok Putra. Wah, edan tenan iso mati nglalu ngombe rondap aku. Waduh. Urung kelakon. Wah! Iya. Ora aku kok tok seret-seret iki karemu piye? Oh, nyumbang ming 20 Ayo mbebarasi catering ora sampean ki ora. Kene 300. Edan kowe nuthuk nata mandura kowe. Kowe nuthuk karo aku kowe. Aku rasa rujuk permadi rabi karo Bratajaya. Setuju ra setuju wong wis kelakon rabi. Nek Burisrawa Sranta kan ngenteni randane. Anggep ora. Wah. Jane ya tanpa guna aku nglabuhi Burisrawa ki. Ya wis. Burisrawa. Rabi karepmu ora karepmu. Wong karo aku ki tinemu ipe kowe kok. Ya wis. Sembadra Permadi. Rahayu nggonmu mangun bebrayan. Pitik walik jambu sega kelong mambu endong mangga sambi wangsul peteng kula sampun kotong. Ora teruske. Mboten teruske wong pun kotong wetenge kok. Pun kasembadan to. Yo ngaturke panuwun Bagong. Mboten kula. Niki cepuk niki sing bantu. Ayo, Bu. Cepuk ndasmu. Ngaturaken panuwun ndara pun saguh nyekseni ingkang rayi dhaup palakrama. Kula mung saged ndongake mugi-mugi mbeta sawab sing sae tumrap kulawarga ing Pandhawa kaliyan kulawarga ing Ndarawati gedhene dhateng kawula sak praja negara Ngamarta sak pengkeripun menika sak terusipun boten manggalangan setunggal punapa. Yo Semar. Nyuwun pangapunten sedaya lepat kula, sedaya kirange kula sak kanca anggen kula leladi wonten ing laladan mriki. Sedaya memala saged tasir nontek ketamplek cemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseser weram bersilang musna kecocok tonggak kayu dana laya tulak sawan bali ya nyang dalan. Cekap semanten atur kula slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane paribasan wong lara niku ditapeli njet mampet dibrudul ngopet ning sawuri sarem lorem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Cekap semanten atur kula kula tutup korining Gucaka Ndara.